Jaman saiki jaman wis canggih tuan nom padha dulinan HP jane akeh perkara HP tapi bojone dikendak tanggane yo perkara HP itu nopo di boten itu di boten pena nyanyi apa itu dulu oh nyanyi ada bareng musik oh nyanyi no wis dadi andal penati nang babatan golek banyu perawan gebutan lemula buyon suwe boten buyon Yeah.
Lah niku teng loken kali Bapak tanget. Bapak sing Joko Kartis ngeten Pak. Kartise pinten Pak? Kali sing Joko Kartis boten asal boten sukani, boten asal tugas kartis kengken mlebet tasih seragam sekolah. Arek niku boten jenenge niku aku saking sumber bening arek niku arek saking sumber bening. Wong kula nggih saking sumber bening. Dadi kula genah arek niku. Kula pasaken mawon arek niku mlebu belek teng wisata. Manten boten sukani boten asal tumbas kastis. Lah dadak arek niku mlebeng paling takon teng kepala napa niku kepala loket. Pak niki enten sewa tenda. Lho arek sawono kok takon tenda, bareng bapak kepala sawet tunggu loket iku wae dijawab ono lepi ate niku tenda ale. Oh nggih Pak. Wong arek siji kok kate jiwa tenda bareng aku genah tak keting arek. Bareng tenda kali bapak tunggu loket disukaken. Kula keting arek niku masang tenda. Bareng niku getane niku arek yen kula arek saking sumber bening tasih seragam menete. Lah kok duwite mantel batang masang tenda duwitan HP. Lah dadak ana cewek teko. Niku kula mboten penak arek kula nyedeki kok takoni, "Le, sampeyan wis pamit karo wong tuamu?" Durung Pak, aku wong sumber bening iki, sampeyan anake si aku ya Le. Ngaku terkali kula ket wangsul. Mboten asal niku. Kuwatir kula yen arek niku nginep wonten niku kali cewek. Niku pun ngantos mulaken sing gak ada anak sekolah monggo diawasi terus. Luwih Malang Selatan iki Malang wisata termasuk wisata. Lho nggih Bro. Niku sing nomor 1. Sing nomor 2 niki kerukunan kampung iki RT pinten dibedheke 58 niku. Kula seneng. Niki 17 Agustus kene contoh kali tonggo kampung itu deh. Benjing tahun nasu monggo dilihaken kampung liyane monggo niruaken kanthi kasus kampung iki. Iki tukar pengalaman termasuk RT 54 itu kita maju kulakone jempol niku. Buyuk masyarakat kita buyuk-buyuk. Niku sing di RT. Terus lek di desa berarti dipimpin Bapak Kepala Desa. Nah niki Bapak Kepala Desa niki Bapak Miselan. Nek Bapak Miselan gak ada tujuan aja bangun desa termasuk bangun embong, bangun apa. Niku masyarakat pun ngantos enten sing napa niku nek mati dikali. Monggo didukung wae. Nek Bapak Miselan niku pirang dapat monggo diagongi duduk dijak. Napa niku perhitungan sing saya ngomong-ngomongan saya duduk kali masyarakat. Mboten kena irian. Wah kok ngono mboten kena. Monggo didukungnya pelaku kawasan. Kula seneng kuasaken masyarakat Tumpak Rejo termasuk desa Tumpangan iki. Desane wis kok maju contone embong-embong wis aspale wis meh tepung. Tapi pesen kali kula. Mulane Bapak Miselan kula dungaken. Saniki bangun niki dereng mantun Bapak Miselan. Tasih dereng mantun. Soale yen kula Wanagara niki dereng mangan, dereng mantok. Namun yen kula dereng berarti tahun ngarep kali Bapak Miselan dipikiraken. Mulane Bapak Miselan monggo didukung, muga-muga Bapak Miselan bisa ngerti pembangunan embong iki kuwaton 2 periode matur nuwun. Niku kula boten kampanye. Muga-muga aku dukung Pak Miselan. Soale pembangunan Pak Miselan iki durung mati, kok wis 2 periode berarti wis mati. Contone mbok iki melu saiki dudu tanggungane Pak Miselan. Iki tanggungane kabupaten iki jalan iki. Niku sing kidul niku nek pindah niku dereng mantun. Tapi lek Bapak Miselan menenge boten teng kabupaten boten njaluk-njaluk. Nek kali Bapak Bupati boten sang dikeki. Lho nggih. Nek bantuane Bapak Miselan niku bangun kampung ngecet iki. Wali niku dua jeneng nang titik digom. Sampe bangun embong niku boten cukup. Nggih. Kula pantun ngomong niki, kula elek niki penyambung juta jawatan penasaran dilakukan Bapak Jamper. Pengen iki, tapi lek sesuk boten. Lek sitok kuwi kita nyambut gawe milok Pak Siono utawa milok Pak Sulis
akan nyapu teng wisata termasuk Wonogoro. Lek mantun murid ke Wonogoro kula sonten teng tambak melok pasong kula dadi pekatike pasong. Pun 20 taun kula melok pasong dadi pekatike pasong. Mboten dadi kuli mboten pekatike kula guru. Ayo ngomong dikit Ndro sing penting ditulis ke mati sing Ndro. Padha mlumpuh arek Ludruk Sriwijaya.